daerahnya sama seminggu dimanapun Anda berada. Oke, jadi suka aja pesen soalnya ndek mau mas itu ya apa jenenge kayak apa yang datang apa mau apa datang gerdu guys. Atau jarang di jalan yang didek mau ya sayang gelem pentol ya cuma bapakku tok, sing liyane pengen es ayo mayo. Terus jadine di pentole yang bapak sama Mbak Indah, liyane pengen es teh. Ya mau garage dipindah nih. Yang pentol besarnya sampai soalnya ya mindah ngono kok pasti butuh energi yang banyak. Tapi jadi mau ya wis padha mangan ya. entek ugi sih. Tapi bapakku orang warak. Ya Allah ke suatu seminggu dulu orang mari-mari guys. Ya nanti. Kok kene karo tuku es donat. Tuku es gorengan. Magnet. Tuku gorengan. Gorengannya punya pasar. Ya guys, mendung guys. Mendung. Tapi hujan deh mah kayak emang. Ya kita gerimis kan ya. Terus guys, ki mau podo minta es teh sing pentol Pak Irana tok. Kasino tuh, udah ngomong. Mas ini Mas ini esnya. Amit ya Mas. Ngono ki kira cacah. Alah, salesu dipakani. Ki wong bar sarapan ditukokno mangan. Wes hilang kan. Kok ngarep kan gak sepiro. Kok sampe. Bagong. hilang. Si mau sing njaluk pentol Pak Irana tok. Aku tok. Heeh. Liyane es. Padahal cacah yo kimun karepe njaluk. Isin. Mosok ora yo maam sih. Ojak patut cakepmu mengko. Padha ngene. Ana macet. Ana macet tak ngarepe. Kau minum saya. Dino iki harga dirine wis hancur, Jak. Palu ngono. Hancur, Jak wis. Mending jak sambung lah wis. Ayo ket mau ngono ae, Jak. Ket mau bingung kok. Oh, ket bingung sok sambung ngono. Nek apa lek yo ya aku ngrasakno iki lho. Wong loro kenapa nemplek terus ya? Apa jenenge? Iki rada dimenggurikno karena sing kene arep nggo Enggak apa mbak? anu nggo ada bajai. Nggo ada mobil. Nggo ada mobil. Komen pitik ae aku pikir Arifin aku. Komen pitik aku pikir. Tapi digoleki pitik ilang. Pitikku nek iki. Ndi pitik ebak tapi? Pitik endi? Kabeh wis. Abuk demai iki yo. Iki kan apa sampe tinggal. Guys, padha Abuk genjong. jenenge abuk sulfur iki. Kuatenane. Kuatenane. Masak nang ngarep gerdu kene iso. Iya ya. Cara-carane gak enek kan kene masake nang ngarep kene. Seluas nih. Iya. Ya karena kono kan wis enek apa bajai dua. Penuh ya mbak. Heeh, jadi misalnya gua enek tamu-tamu kan langsung sore ini. Kan soalnya biyen pas iki jen kene kan sing kene kan jarang dinggoni. Wis tamu-tamu kan udah ngono ki. Iki BBW Pak RW. Terus apa ya, Bang? Di mana itu? Orang metu belum keluar pas menggenjong ini belum keluar. Menggenjong ini. Tapi pitik putihnya mana? Melayu deh mau Melayu Jawa. Apa nih kayak gendok ini? Melayunya parah ini. Enak gak mulai piye niku? Golek iya, Sok. Kan boleh hari peri atau dibaca ayo wis. Urusan iki. Nungkokno jaminannya cuma es teh guys, soalnya belum es teh tok. Ora ndemo soalnya wis do maam. Bar maam. Makan siang jadinya Kita kenyang. wis ditawani pengen pentol apa es kak? Pengen pentol apa gorengan, jelo es tok. Wis gas. Lah kok tambah dhuwur kene, Mas?
Diratake apa di Diratake. Parono. Lah kuwi ben tutup lho. Kandangnya pitik berubah. Tapi yo cocok kok yo ora kerene titik. Iya. Ra. Bapakmu arep tuku mobil cerita kowe ora, Ra? Wis cerita? Belum. Berarti surprise nih ate sampean. Yo Ngomongno ya, Mas, Pak. Aku. Aku pelanggaran kok. Kejutan kok. Lambe dan lames suruh tau diloloi linggis kowe. Tuku mobil apa, Pak, men? Mobil Mbak Umi kuwi. Aja sih ya. Mobilnya Android Aja di-spill surprise iki. Malah ngalancong. Dadak drama yo ren. Mau parkir nang ndi, Pak? Rukune kuwi Ruko kan dadi garasi kuwi. Oh, Dirancang bayar semene kurang kami go boleh, Bi. yo. Gotekno dino iki. Berarti ki lokasi klien mobilnya Pak Rara iki. Iya no. Dino. Jawaban ngono ki ben ora surprise to. Kita surprise Rara. Itu. Apa nek iki tak sekolahno? Karek Mbak sing apa kono sekolahno? Jadi kelurahan Tegal Kulon ke Didol. Tegal Kulon ke Didol jadi. Saya sebelahnya Rangi. Sangat. Anak-anake padha mendem itu pada mobil. Lah yo makane ku dilatih. Dilatih ben mendem ono dhewe. Ngono. Ya jenenge wong tuwa ki cita-cita ki enek. Lho wis mulai cerita iki. Wis mulai cerita. Ngomong tuh kayak iki wis kan. Nek cita-cita ki mesti enek ya. Ora ketang-ketapeane ki basa apan ki. Lah modele merendah untuk merokok, Ci. Merendah meroket. Merendah merokok. Sampeyan kan perokok berat. Lah kan citane. Wih, cacing ya Allah. Nek kesakno lho. Kowe jak dene buku Mas sing sakno. Jagi lho. Lho. Ki lho dadi ombe sese. Nah, siapa Mas? Misal Pak. Wis tok Pak. Alah, Pak ini kacane le. Iki lho delok, ngene lho. Iso. Sangene kacane. Dadi pengene. Hei! Itu gale popot. Oh, iso yo. Kok iso? Sampan, Pak? Nang tekone mobil. Cek. Rahasia piring kok sok. Hari terusno ae. Ali aku. Ah, ora sudah surprise aja. Jam tekokno kok nek Kok gatekno cocote cacah. Pipi. Ya ngono ki sing diamini, Pak. Amin doa, Pak. Amin. Jerene ulang tahun NIP Wong lali tapi. Kapiro? Lali. Wis eling makane kuwi dipek mobil. Lali wong. Sing kepiro? Mbak Atot lo ra eling ning tanggal piro? Lahire Rara tanggal piro? Masa eling? Lawe. Salah apa? Oktober. Oh, salah. Sini wong kowe. Ya anak iki ngomong iki. Aja gisin-gisin Ya anak. aku ndek kanca kuwi. Ya anak kok. Pak. Piro, Pak? Juli. Ya. Oh, iya. 25. Tahun piro? Ya aku nikah tahun. Alah, tahun piro? Nek gak salah roke 8. Ya. Lah rabine. 2007. Mau pitu. Bulane. Gua. Tanggale. Blas ya. Bulan Datang tanggal piro? Ulang tahun nih. Ulang tahun nih. Aku yo ora tahu. Alah, wis angel. Anak iki. Lha wong ketal kok gremet-gremet e. Tak kira ketal. ulang tahun itu jadi ora penting to. Soalnya itu kan adat luar ngono. Allah. Ya Allah. Tidak. Asli teki nyeprot. Ya Allah, serep nyumbi to wis ceprot ya Allah. Pak. Ditekan. Kes. Ya. Oh, alah ya. Anjir. Masih cuma mbek Kes. kes. Pecah, Mbak. Anak sing kokoh. Memang pecah. Pecah. Enggak. Ya, pecah sih. Cuma satu tak.
Tangan iki kok sampeyan ora ngono iki. Sini bopong-bopongan ngono iki. Saiki wis bopong-bopongan. Wis kaput. Dhisik ngene lho. Ngene lho, dhisik ya. Iya. Tane kene munggah dulu ya. Iki lho, kandang iki. Mau murek-murek aku. Apa? Angger gak kamu mureng-mureng. Ora sing seri sapa? Kamu tak ijolane. Ijoli apa? Rapo. Bapak penyilek motornya Mas Mandor. Ojo, Mbak. Kok nek rusak. Ora kok pal nang dinggo ngono lho. Kok nabrakno, Mbak? Mas Mandor. Engko dijoli Arifin, dijoli duwe. Rusak. Wih, ngeri. Wah, lanjut. Iya, tenan iki. Numpak iki tenan. Berat. Ayo. Kita ora. Ya aku kan ngetril. Coba berasa. Wih. Ngeri. Lagi morot teh coke. Kok kumpul ya? Iki ya balik kene iki nek to. Dari orang itu, Lek. Tak beli orang. Antutas. Iki guys ceritane iki mangi diengkoli angel. Ya, jadi lek Terus siji kok sapa? Siji kok sapa? nang Pak Rara mbek Kok Tahana. Walah, Mbak. Joget tek lunyu ngene, Mbak. Mbak apa katokku. Iki aku mlengsi, Mbak bokongku. Kan lunyu guys. Bokongku mlengsi. Nek gawe gak oleh banter-banter. Oh, ngono. Malu-malu. Ya Allah. Mbak, ngene Mas Jaki yo ngono. Gak oleh. Halo, kumpul ya. Kok tak bagi-bagi es krim. Ya. Lagi nek kok cilik. Malah ndrongo pi, Mbak. Iki lho mbok kan ini sisan. Ya, kan dari sisan. Kan guys, ki kok meh bagi-bagi es krim ya. Lah kok pae ya. Oh, yolah mesti iki soleh kok. Guys, kok ning Sendang ya bagi-bagi es krim. Oke, Sendang Kelapa ya. oh, sorenan, rada sorenan lah ya. Jam 4-an nah. Es krim ya. Ayo apa ya? Mana jam 4 ya. Oh, engko insyaallah guys sampai bagi-bagi es krim. Ngene Pak Mbak ya. Jane anu jenenge Pak mumpung urung diangkut iki mau Pak ngarai sare guys ya. Soalnya memang kulkasnya mau Angkut dadi borong ambek Denda iki gak cuma-cuma guys sih. Kok diborong Denda kan ini pas bola. Pas ning konten Denda wis ngomong lek apa Kadane. kok bagi-bagi es krim ya? Sendang es krim. Ya, jam 4-an ya. Ning Sendang, tak cilik-cilik lho, Bu. Yes. Bukan yo. Jadi kan Ya. muter-muter kan gak percuma. Jadi kene muter-muter karo sekalian kita obo-obo ning bocah cilik-cilik. Saiki karek kita pae, Mbak. Pae cek sare mana. Yo, sang. Gas. Wes, mana gas kok nek pamane anu alah tanganku pegel, Mbak. Pegel tangan aku. Yo wes, pada titik. Sampai di gas kan dilanjutkan. Iki retenge ora kenek. Iya, retenya gak makan. Makan yo, iki kita normal kabeh kok. Wah, lagi balap guys. Neng. Mas Mandor, silet dulu ya. Aku tak ben roh rasane ngono lho numpak bis R. Mumpung rene Mas Mandor makane Ya. Iso. Iki kok dirusakno lek to, Mas? terus lagi tuh kok.
dadine rada rewel. Joke lunyu kok jokem, Mbak. Mata. Iya. Biasa. Tambah jane. Sampai mata netral. Oh. Biasa sak bakal meh tumbas SR. Apa? Menawa mantara meh mbok ijala. Nek ijolnya mrene ijolnya dhuwit nek tiga. Oh ngono, mantara meh mbok ijala dhuwit ae. Susuk Mbak paling. Wes guys, wes ora rasane. Wis marem. Wes Gak taruh sana ki jek makan lho ya. gak Jek dirasa. makan iki. Mbok pateni apa ora? Ya asline aku lho wes mati. Iya wis. Kok iso? Oh, Saksi kita lho ya. wis enek terus ya. Ya. Kayak piye-piye. Ya. Kan enek piye-piye nih. Iya, Mbak. Kayak piye-piye. Arifin. Kondang kono balik kene ora. Kok ngene bedak ya? Kok ngene bedak? Nanti bondo ning kene kok ijek mbok rai kowe kok warisane kurang ngombo apa piye? Lah kita nek sapa, Mak? Jare Arifin ngene, Mak. Piye? Hae lu manuk aku. Ngomong ngono, Mak. Kowe iki sandi hak waris ning kene. Kok iso Aku lah. Kene petake nganu kok biliat tok. lho kok mbok teteli? Apa lah? Kalau kuwi nek iki nek Pasang ora? sireng Pasang lho. ora? Lah enggak peta pasang. Hah? Hah? Kok iso mbok teteli kabeh, mbok teteli kabeh? Niki kula ngapot XL pintu pawon nih, Mas. Niki yang XL niki. Niku soalnya poklek. Heeh, kula Iki penduduk pintu lawang kalau kayak tak jebul siji sing ngangkon kuwi. Ku lho. Niku lho Mas Dimas. Kae pawon. Kok kabeh kok malah dikek nunggu bisa ruwetku. Iku larane piye? Engko ra yo nglumpuk nang dhuwur kabeh kok. Bener kok, ini mau kudune nebang iki ditebang sih. Lho kok malah nebang bener nang kono yo. Ini kan sing dicedakke napa ya, Mas? Pesen. Saiki ae kan syukur. Ulah syukur. Kandari ngeyel. Kandari ngeyel. Ae kok Wis toh. Mak, kandha opake, Mak. Menang Epi. PT ilang iki mau sing kene. Mak, kandha opake, Mak. Mak dereng ngertos, Mak. Ayo, pelanggaran. kowe iso goro kowe. Lah aku tuh wangi jenengane, Mas. Dadi iki ngewangi ngono lho. Jane aku asline wangi jenengan. Yo. Lah ngene iki lho ketanak yo nek kene kabeh. Iki wau. Lah meng ame tak pokoke. Lho ketarik kene kene kabeh kowe tak gelem nyukile, kok gelem nyukile kok. Kowe gelem anu kok. Kowe gelem buake sampah nang kene apa ora? Niki mengke garasi niki dipindah nang mriki nang Sanjang Mas. Niki lho garasi niki pindah. Ngajeng niki lho. Apa iki kegiatan mak? Heeh. Iku ngono bandane wong. Mengkuatir nganu lah. Apa tak aku judi kene, Nah. lumayan. Brongkat iki kono. Dipindah iki yo nanku. Del kowe menang Lah, iki. itu enek gede kabeh. Terus nasibe piye sing ngresiki dhuwur sapa? Mun. Ono genjong-genjong tok. Ora gelem ngresiki gendenge, delok kae. Oh, gendeng yang ngersik ya lho, tenang ae, engko tak tukokno vakum cleaner. Anu, senengane rubah-rubah nasib kuwi. Lah meneh kowe kok kene pet aku parkir kalau cariku. Ngono lho. Lah kok bandam le. Lah kok petak gawur mulai ora oleh noke. Sing ra mulai sapa? Lho lah apa tak parkir nang omahku, alah kok aku ora ditiliki ngono. Kok ditiliki? Ini kira yo anu kabeh iki godhonge yo iki ilmuku ki jero. Ayo tegake kok kene kendang. Kodang liyane. Lah iki situ dibrongkat apa ora? Aku sosok metet lho. Ayo. Iya, kok jare mesti kan brongkat bereng. Mak, kandha iki pake dereng ngertos. Dah, Gede. dereng sok. Dereng pake wis sare. Dah, Mak. Kandha iki pake, Mak. Ngono ki akalane so. Irang roh hati. Pake.
Iki pacul cangkemmu. ketok ora. Gak iki paran mendur lho, rada iki rada mendur. Cara nangger aku kelendang sithik ngono. Langsung tak ora Berubah. Larane terus metu kendir. Wah, bapak mene. Lah mudhun napa yo menumpuk di sana le. Mbak, ora engko rogo-rogo kono menek enggon kuwi kresne. Rogo-rogo. Mur, Ya, penak Mbak Mur. kowe ketikongkon wis dhuwur gendang gelem apa ora? Sahabat buku nek. Mak, sahabat ini. Buku nang mak cari mak. Lho dirusak. Kowe provokasi tak mentek diasem kae engko. Ra, Pak Ora. Cetane ning dhuwur. Iki jatahe kowe ngogrok-ogrok kae. Tambah bayaran. Yo njaluk Arifin. Yo kok Pak Rara. Tambah berat ki pekerjaan ki penekan. Maune terima nyapu ngene saiki kok boyak mur aku gak urusan. Ya paling penak, Mak. Tak sumet. Nang dhuwur. Sumpet nang dhuwur. Sumpet sak gerdune. Lah kok asune. Resik. Kan sempetnya bersih. Ya ta. Tinggal bogang ngono. Pokoke kuwi mbok, pokoke kowe salam sing ngomong sapa lalas ngene kari sing pancene cah ruwet cah. Itu lah ketane terus mbok isor kene kabeh. Ane mak sing sebelah kono diresiki ya mak. Kresene maksude. Sing sebelah kono tok di pokoke sithik-sithik. Kae ora kae, kae danyane. Maksudnya gak kabeh dipokoke sithik-sithik. Ora. Sing coke sing coke Ini nek sing gawe masalah asbes tak poti mama. Toh kandhani leh. Kandhani leh we. Enak lah we acara anyar Oh, teh. tak video kan. Solusi ini ki perdebatan saiki ki asbes ki lho mending asbes. Sampai sampai coplok kapok lho ya, Be. Sampai boyak kowe. Syukur. Wis ngene iki. Jane pengen gak rusak tok lek. Gampang iki, Mak. Nah lho, SBC coplok. Gaji ngono. Iki lho, Lek, tak meni lho disini gaji, Mang. Ya wis gak apa-apa nek bang deketan mobil. Mobil kan masak. Lah ke mobil wis digawekno garasi. Kok yo ora mbok kek ning kono. Bajane double gak niku. Metune angel. Jare sapa mbau tomong? Aku iki sesuk mbau tomong kabeh. Kowe kok do nyoncongi ae lek kowe. Oke. Wes, Lep. Priki, Mak. Gah. Aku nyukri iki lho iki dampet iki. Delok iki sakmene wadi wisan. Oh, iki piye jalan Resi Mur? Mak, Gawean kowe. Ini iki ya dampet nek kabeh lagi. kene yo, kene timbang melok-melok, ya makane ngalor kene kabur aja. Yo. Kukur ngidit guys yo. Mas aku kene kabur ae minta lawang kok diseneni yo. Seneni. Aku masih diseneni parani digagi. Wis lha petang menit terus sumpah ayo. Wis penutupan digantung wonten kan bisa kita cilik-cilik sing ngenteni awake dhewe digagi buka warung. Daripada kingko diseneni wong kalau kene kabur. Yo, kene kabur nih sendal. Ayo oke, kabur nih sendal. Kita mau berbagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, lanang diseni ambek mak ambek pae. Yo,